jalan karek sonon tok. Wis ora apa-apa, aku mpiyai kene seneng atiku. Seneng. Ora ana wong nonton sing arep gak apa-apa, sing penting anggere sasi ditekakno ora seneng ah. Ora ngono seminggu kok ya ping pindho. Iki acara syutingnya pe tak leh. Kene kok boleh. Tak leh kok kono aku ben madhep rono. Lakon kok tuwa ya lek. Lah nek tuwa lah apa? Lho iya ning peso seneng. Kula joget lah ning asine kowe ora sah jogetan akeh-akeh. Lah nek jogetane gak entuk labuh wong ya ditanggap temenanan. Sing be aku nyumbang karo Pak Sukardi. Lho, mbok kon apa? Nyumbang. Dunyam piro kok mbok nyumbang karo Pak Kardi iku? Wong kon kene kowe ya mocok ana kowe mbok gorat-geret ngono kok mbok nyumbang. Maksudnya kurang ngono. Nyumbang apa? Nyumbang donga-donga ora apik iso donga. Kowe dhewe ora gelem nyumbang ngono kok ngakon wong. Kowe takon ndongakno lho. Ayo sing tuwa sing ndongakno. Aku. Iya aku. Ndongakno sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ati madhi prono lho apa, Pak? Pake nang kono kok. Lah nang kono apik ngomongi wong turu iki kok. Iku ora turu iki. Ora turu. Iko mamdi kok nadar. Nadar piye? Pokoke sampe nek Pak Kardi digawe apa nek metu dagelan apa linggih nang ngarep dhewean. Tanggaku takon mulih ngono. Mungkin karek dhewe. Omonganmu ya sing penak sepe nak sing apik ngono lho. Didongak-dongakno wae muga-muga keluargane Bapak Sukardi dalah ingkang putra muga-muga tambah rezekine panjang yuswane. Yo mesti. Sing sunat wis mari ya muga-muga iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya sing ngene iki sing diarani bapak ya ngene iki. Ora kaya Sukardi. Iya nek Pak Sukardi iki sing diarani bapak sing iso ngepenakno anak, sing iso mulyakne anak. Karepe anak iso dituruti. Nek gedhe cilik kok maido wong tuwa lah apa? Lah nek kowe ya ora, duwe anak ya bocah ngalor ngidul nurut-nurut golek pangan. Sing tak pikir ngene iki ora perkara nang kene kok, Pak. Perkara apa? Sing tak pikir nang omah. Lho lah apa? Mak iki ana kancane ta ora? Rantem sisan sing kok malah. Wah, aku wis tak lali-lali malah mbok eling-eling lah apa? Tuwa lah kok nem iki. Tuwa temenan iki. Ora sah ngeling-eling sing nang omah. Wis sembaro, Pak, sing nang omah gen nang omah, sing nang omah gen golek kaya nang kene ya golek kaya. Lho ya cah iki malah. Lah apa nang omah bukan golek kaya iku? Lho mak ning omah iki nyambut gawe ne sampean melo duduk telo. Lho wong kowe ora pengalaman blas mbok ya pengalaman kaya piyai kene. Pengalaman nak piyai kene setim apa pengalamane tambah saya-saya nak ana wong duwe gawe alah tamu kok ngono ya. Kene. Tumplek blek sesore utah. Rasa bukan dia no nek piai keben iki pirukunane luar biasa. Beras lo tumpuk-tumpukan yang gurih. Lo kok ngerti gue? Ya aku mang sore nginjen no. Aku e kondo karo mak nganu ngadina. Mak ngan? Sapa kang? Lah ngaji mah no kok? Kak anu M karo N drama hawor ya kok? Ora itu. Mak ngadima. Kondo lo mak berasnya kok tumpukan yang antek ngene aku ngono. Lah nggih napa wae. Kula sesuk nak ketopak rampung apa njaluk setengah sak aku ngono. Kowe. Lho lah kok Pak Sukardi krungu. Piye? Sapa sing njaluk njaluk beras setengah sak? Kula Pak Klenteng aku ngono. Ora masalah nek perkara beras meneh kok setengah sak, telung sak, patang sak, limang sak ora apa-apa. Sing penting cocok regane ngono. Jero cetheke kowe dikon kulakan beras iki adoh-adoh. Darane ape kulak menawa aku ape njaluk kon kulak. Tuwa nek lakon iki temenan iki. Amel apa kowe? Linggek. Nek iso tuwa-tuwa lah apa? Adek ora tuwa lah apa beras iki wong bojo nganuni karo Bapak Sukardi, mergo rezekine nglumpuk, mergo rezekine lumintu, mergo dhewe gak ngilangke pitungan Jawa. Ngalah pitungan Jawa ke mudeng e bayi ngerti pitungan Jawa. Lho wong Jawa aja nganti ilang jawane wis ana tetembungan ela elo wong Jawa kali separo, Cina londo kali sak judu. Ngono. Lah maksudnya piye tek hitungan Jawa? Pak Kardi iki duwe sirikan. Pak ora jeke nglumpuk dayu akeh iki. Duwe sirikan. Sirikane. Ora entuk pipis madhep ngetan karo madhep ngulon. Wala-wala kaya tirtiyo. Ya malu bar dikandani. Nek pipis madhep ngetan padha karo barengi jumuduling sang Surya.
nek pipis madhep kulon padha karo barengi amblesing Sang Surya, padha karo nolak rezeki, padha karo ngedone rezeki. Ki madhep kandhani. Di kandhani. Ya mbok gugu. Nek ora tak gugu lho apa wong sing nanggap aku. Lah, ki marah pipis madhep kulon madhep ngetan. Jelas ora pipis madhep ngetan karo madhep kulon. Lah ning guri kon marek pipis madhep kulon kowe. Lho, ning kandhase tak ongkek ngidul. Lho. Oh, tak gwecek mati ya kok malah tua lah kok nama iki pak maksudnya kok ndas apa lho ndas iki lho pak ndas kaji tua lah kok nama iki wah ngerasa ngono aku iki rumangsa isin ate isin lah apa aku mbok sujanakno karo Pak Andi maksudnya piye iya ning ngene iki lho wong tua sing iso ngepenakno anak wong tua sing iso mulyakne anak wis ana tetembungan bapak saka tembung BAPAK nek B B bisane A anak P podo A antuk K kamulyan dadi wong tuwa iki sing bisa bisane anak podo antuk kamulyan iso ngepenakno anak iki nek wong Pak Sukardi beda karo kowe nek kowe bapak bisane anak podo antuk kasengsaran lho nek ngono iku rembo jan ngalor ngidul turun nang arep omahe wong lho ngene kan tujuane wong tuwa ora ngerti kowe tujuane wong tuwa lho tujuannya wong tua dua cc tak kelompok no, deh ini, biar tak tukok no sepeda motor, motor, yo anak dagelan yo sing ape sisan, yo kira-kira harga 2 juta kan no, motor kok 2 juta itu nabrak kowe api ya, jenenge motor si model anyar, 15 juta ke bawah, no no, ojo takok pokor dua le, kene pak, tanggapan 2 dino dengan ane, tak kayak kas masjid. Ah, apik berarti nek ngono kelakuanmu nalurimu berarti kowe wis apik wis gelem ngamal sapa sira sapa ingsun gelem ngamal insyaallah ning kanane bakal dibales karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yo dek ngamal apa? Are dhuwit wis kok kek kas masjid. Lho, dhuwit kas dinane tak utang ngono. Tuwa bayar. Tuwa lah kono miki, Pak. Tuwa yo lah ora ono kursi ora ditumpuk sisan gene, Cak. Gene. Oh, diomongi wong kok iso. Adalah iku sing ping pindho, sing ping telu, tanggapan sing telu dina wengenane aku bleng langsung nang gone toko bangunan. Lha apa? Tuku semen ngono kok. Gathuk berarti nek ngono. Dek gathuk. Sok nggo mbangun omah kaya panjenenganipun Bapak Sukardi omahe apik ngene iki. Dek bangun omah. Lha are tuku semen. Lha lek ku tuku mek sekilo. Lah mung nggo apa? Nempel genuk. Ya lu mau lipat ga dipangan mak ngamu seneng ngamu sak penakmu dewe kok ya wong kowe ku ya goblok ora tata ate ora tata wong mbok kaya piyai kene dadi wong tani umume tani aja ketoprak entok iya ning makam gak entok aku nak nandur pari karo piyai kene berarti gak entok kok nandur apa kok nandur telo lho dadi ngono aku ya takok ngono iya Pak nandur telo senajan umure dawa regane ku larang. Jadi sak mongso-mongso katok suwek telam metu iku iso. Nah telam kok mbok umbar metu maune nang ndi? Omongan Jawa kok angel ya. Piye-piye? Pak, Pak, kowe rasah nandur pari, nandur telo wae. Telo iku murid dawa, nergane larang. Jadi sak mongso-mongso katok suwek telam metu iku. Lho telan kok bareng metu maune nanti iki piye kok angel omongan Jawa kok kok goblok Pak kowe aja nandur pari aluk nandur telo sak mongso-mongso katok suwek telan metu padha iku padha iku wis bener lho sak mongso-mongso katok suwek telan metune akeh kene nggo tuku katok sing suwek ngono gak kudu nutupi telo sing metu aku malah kudu guyur aku malah kudu nangis aku malah apa kok kudu nangis ora perkara dadek ah ora ngono sok malam minggu kok ya rene neh ya Pak malam minggu iki iya ngene kira padha karo mateni dagelan ah ate sok mateni dagelan ngene kira suwe-suwe kentekan paitan nek nang kene terus iku lho ya ora dagelan kok kan paitan no bakul paitan ya teko terus oh iso mengam bakul paitane teko terus kaya kowe lah nyanyi ku sing apik lho nyanyi iki mang kowe iso apik rondo kempling sing lagune ngene kae mudeng kowe ma aku nak nyanyi rondo kempling lha lagune apa aku seneng aku lagu Roma Irama lho sing lagune apa iku lho lagu sing mengandung halo hol iku lho alkohol hal
alkohol miras lho miras lah iya dek miras kowe apal piye alang lagu miras antika mudeng apal aku pomo aku sing dodol aku sing utang ya tuku ah tuku duwe ra bayaran sik soal diutang sik ngono ono lagu mbok utang iki tuku-tuku kok kowe sing senggak ae iya nyanyi-nyanyi lah sak tuku iki iya wis nyanyi sak gelem iki nyanyi bareng dengan orang enak wong nonton kok. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Edan yo lah. Ya tak kecek mati kayak gue, saya enggak tahu lah. Lah piye? Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ono. Iya, iya, iya. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Engko. Sesuk kok kemengangguran sirahku iki. Ya ya engko. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya iya engko. Iya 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 engko. Mari iya iya engko man. Iya iya iya. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya iya iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Iya iya iya. Ngamuk terus tua lah kau nemuin yang ngamuk bang. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang tataku tak sudi, tataku tak sudi tak patah mengrewa. Loh, patah dewe ngono. Kok ngamuk nek. Kutak sudi tak, kutak sudi tak. Sekarang tataku tak mau, tataku tak mau tak ape tak keplak. Ngamuk nek, ngamuk. Minuman keras rasmi. Loh. Rasmi kuwi. Lah sapa? Minuman keras. Miras, miras, minuman keras, miras. Apapun bentukmu, ya ono arak, ono bir, ono kafe. Sebut, no, ngamuk isok. Ngono kok ngamuk bang lapor itu. Sekarang ku tak akan meminum dan tak akan memakan walau setetes cerit. Adalah. Lapa kok srit iki? Aku tak takok kowe saiki nek setetes piumume setetes. Ya, srit ngono. Lah nek akeh. Glogok, glogok. Lah yo ngerti ngono kok. Oh, nyanyi ora tetep gas iku lho Ku. Nyanyi sak nyanyi kudune kanggo conto. Saya iki ketoprak di syuting kok terus yo le ya. Iya. Baten aku nak senonton rana tak kon ngukut ngono. Aja ngono. Lah piye? Nek perkara wong nonton ora usah mbok pikir, ora usah mbok sujanakno. Sing penting gelem nanggap ngono ae. Mulane nek awan kuwi dagelane apik las rodok suwe. Nek bengi kuwi 5 menit ora apa-apa. Ora iki calon iki toprak ana nonton ora nonton iki rambunge di ngantekno setengah 7 kok. Lho lho. Eh, ketoprak ora setengah 7 mongko sesuk iku maine ning gone telatar Rembang. Nggone las. Lho nek setengah 7 nek sing ketoprake ngono gelam-gelem ae. Lah sing nonton kira-kira gelem ta ora? Lah ya wong iki yaene wis karek semene. Heeh. Pripun iki cara toprake mengki dirampungi setengah 4 terus setengah 7 jane. Setengah 7 lah. Ya sampe nanggap dhewe ana setengah 7. Lho, iku ape nari apa ape ngamuk? Oh, toprak setengah 7 ora pati ora gara kabeh. Karepe. Ora badane malah torok. Wong hambo sak penakmu dhewe lho. Ora ngono. Kowe ngene tak kandhani lek. Ana apa ana apa. Kaya kowe sing mesti kudune ngene. Piye piye nek iso kaya Dik Ferry iki gene. Putrane Pak Sukardi dalah ibu Ngadimah. Ngono sing kena anggo conto iku masalah apa? Hate ora masalah apa ngene iki lho Pak. Sabar aku wis turu nang omah kowe mbojak ngalor ngidul golek pangan. Karepku sing dadi bocah apik ne maune pekarane apa sudah dadi bocah apik. Ora kaya kowe iki. Anane Dik Ferry dadi bocah apik nalika ibuke ngetmat meteng ngendut iya ngandut lho ning gua garbane setiap wulan ganjil dibancai ngene iki Ferry ngene iki iya wulan ganjil mesti dibancai lha nek kowe dek ora apik lho piye maksud mergo kowe ora bancai aku dhisik wong mati emak mbok eret-eret ya ta ora. Maksudnya ulan ganjil dibancai? Ulan ganjil telung sasi, limang sasi, pitung sasi, sangang sasi. Ada jenisnya dewe-dewe? Ada jenisnya dewe-dewe. Nek sing telung sasi diarani? Hamil.
apa to maksudnya hamil? Hamil hawane kudu ngemil utawa nyidam. Nalika dhisik iku biasane nyidam wong wedok iku ana nyidam buah-buahan. Beda karo dhisik metengem. Metengem dhisik iku lho le, mbok nyidam iki ora buah-buahan. Apa? Nyidam orang-orang. Lani anak-anak ya kaya orang-orang ini iki. Ora kaya orang-orang nek kowe. Kowe ya sing takon. Tuwa lakonem iki. Temenan nek iki. Lah sing limang sasi diarani ngandeg. Apa to maksude ngandeg? Ngandeg mangane mendak-mendek. Wis gak patek doyan. Kudu mangan sego, tukono sego, kudu mangan lontong, kudu mangan tukono lontong. Ora gelem mangan lontong. Iku sing diarani ngandeg mangane mendak-mendek. Ngono. Lah nek pitung sasi diarani pitung sasi mau ngandeg sediarani meteng. Apa to maksude meteng? Sirahe mumet wetenge tangteng. Kadhe ni malah guyu kowe. Ngono dhewe-dhewe. Dhewe jenenge. Lah nek sangang sasi sing diarani bobot. Apa karepe bobot pinggule gedhe wetenge krasa abot? Ngono. Mergo wayahe nglairno. Dadi dibansak itu dadi lair cengir, dadi Dik Ferry bocah ya apik. Apik tenan dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuane. Lah iki wong terus gedhe terus disunatno. Sunatno nek kowe iku lho asine ketoprak iki kowe karo gajah iki aji gajah. Ate iso aji gajah. Lah iya saiki anggere sunat tung anggere ketoprak siswa budaya sore mesti numpak gajah. Ora enek wong sunat tung sore ngene iki njaluk numpak dagelan ngono ora ono. Wong apik. Berarti nek kono kowe kuwi aji gajah. Aji gajah. Iya. Ning naluriku ra apik aku timbangane kewan. Lho, ya apik kewan ah. Ora iso ah. Kowe iku kelakuanmu apik kewan. Naluriku apik kewan. Contone kewan apa? Kewan sapi. Lho teh iso. Sapi ning gone Boyolali. Heeh. Ning gone pabrik susu. Iya. Sapi wedok iku susune dibuateki, diolori, diperesi. Sapi lanang ngerti ora ngamuk. Ora nesu. Upama ndelala sesuk mulih mak susune dibateki wong, dipersi wong kowe ngamuk ta ora? Omong ngamu ya ora perkara naluri lho. Lah perkara opo? Sak penam dhewe. Lah nek perkara kewan karo wong sing paling kendel apa jajal? Lho, sapi ya? Ah, ora, kowe karo pitik kendel pitik. Ate ngandakno kendel pitik. Ate ora iku piye? Pitik iku ndek awan mau nang arep panggung iku mlayu kok kono. Wani nelek nang arep panggung. Iya. Kowe wani nelek nang arep panggung. Gak. Iso digecek wong kene kok malah. Wong kowe kuasine ya kendel tuma ngono kok. Desa kendel tuma. Lah kok ora iku piye? Kowe kuasine kendel tuma karepe. Tumae wani idak-idak sirahe mertuamu. Kowe wani idak-idak sirahe mertuamu. Ngono kok aku terus kendel-kendelan iku piye? Ya padha tekan kewan sing wigati ndungane karo yeah. Sing dikitanke sunat. Acarane sunat SUNAT karepe S. S iku salat. Wong nek wis sunat kudu gelem salat. As salatu imaduddin, salat iku gaweane Mbah Mudin. Lha dalah. Lha apa? Salat iku minangka cagake agama. Mula bocah iku nek wis sunat, wis salat iku wis wajib. Ngono. Enggak unggul lan tata krama. Oh, dadi nek wis sunat iki kudu ndek unggah-ungguh tata krama karo wong tuwa. Lho iya padane ana wong tuwa-tuwa jagongan nek durung sunat, kalau jagongan ora pati saru. Tapi nek wis bar sunat, bocah Jawa kok melu jagongan karo wong tuwa. Lah saru ora kena. Heeh. Iku mau sing saiki nek sing NN najis. Dadi wong wis sunat iku wis ora duwe najis, apa duwe najis mudah dibersihkan. Iku nek sing N. Sing A. A amal. Wong gelem sunat terus akhirnya wis dewasa wis balik kudu gelem ngamal. Nek ngamal kudu diniati. Ina amalu biniat. Wong ngamal kudu diniati kanthi apik. Nek ora ikhlas padha karo ora ditampa karo ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho iya. Iku mau nek A. Saiki nek sing T. T iku tetep sing ngrasakno kepenak lan kepenak iku wong wedok. Lho ya ora. Lho nek ora iki. Aku gak trimo nek kowe ngomong ngono. Nek ora trimo. Penting ngandakno tetep sing ngrasakno penak lan kepenak wong wedok aku sing gak trimo. Nek ora trimo lha paribasane wong wedok.
esok umbah-umbah, umbah-umbah, awan isah-isah, isah-isah, sore ngemong bocah, bengi ijeh digugah. Kok mbok kandakno nek wong wedok sing kepenak? Eh ngono. Saya-saya wong wedok nek wayahe ngene iki. Waya dibojo bar dibojo sing jarang. Sing nomor 1, sing nomor 2 apa? Sing nomor 2 nek pas meteng utawa pas nglairno. Wong wedok ngandhut sarang sasi 10 dina wayahe nglairno sing diarani perang cakil. Ya ora perang cakil. Perang apa? Perang Burisrawa. Iku lho. Perang Sabil goblok. Sing diarani perang Sabil nek ora mati mbok, ya mati anake mergo iku kena alangan. Eh kunduran ngene kok. Kunduran. Berarti sing rasakno kepenak-penak ora wong wedok. Ora wedok wong lanang. Lah wong lanang nek kepenak iku. Lah wong lanang piye ora gelem meteng. Ya ta ora. Kabeh wong lanang karo wong wedok sing dijaluki keslametan. Dadi kados panjenenganipun Bapak Sukadi dalah Ibu Ngadimah Ngadimah Kadimah. Iki wis ngunduh wae Pak Karti. Amin. Putrane kali slamet, Mbak. Slamet ora ana alangan sawet ji apa-apa, sunat ditinggal tanggapno ketoprak. Rajane sunate wis wingenane, ngene geger lho Le, ora dina ngantek ping pindho. Geger perkara apa perkara? Lah piye, sunate wis ketoprake isane lagi iki. Wong iki ning kene iki anane mung loro upama telu lho becarane. Telu piye? Tambah wedok ngono. Lho, lha ana ta ora? Lho ana, ora ana iku piye? Eh ana rani, ana penyanyine. Oh, dijak nyanyi karo masing-masing iki cocok iku kowe. Dadi gen jangkep gen gambyak enek ana penyanyine. Iya, ana lanang ana wedok kok iso. Mergo donya kahanane loro. Kahanane loro. Ana rino, ana wengi, ana lanang, ana wedok, ana sugih, ana mlarat, ana apik, ana elek. Nek apik, kapien. Nek elek, keleken. Gini edan iki adek edan lah lapor sampe kelek iki arek walat kowe adek walat aku ora ngelek kowe Pak ngelek apa ngelek dhuwit 250 aku malah kudu mulih aku malah iya wis penyanyine di iya ya enggak digokno ah wong iki panjene acarane pahargian utawa hiburan lah antaraning hiburan wis baku sing sore bapak-bapak ibu tamu undangan wis dihibur. Lah perkara ndek lho mbok parani tenan. Parani. Bati nek ngale-ngale Pak Kales. Bati nek iki ya. Ketoke. Mana? Aduh aduh Mas. Aduh. Kene ya. Enak Mas. Lah enak. Waduh piye. Kelolot syukur lah. Sapa iki sapa? Loh. Iki dak sumit gasun iku aku. Dek sumit? Heeh. Mas. Jenenge bener sumit. Omahmu ndi? Omahku Jelono, Mas. Katok nomor pira? Sama ta kok kampungku barang iki lho. Takok yo bebas. Aku yo isin to, Mas. Ah, isin kok jeh senggel. Isin. Ya sanggel. Nek ana Bagong perasaan piye? Wah, aku eling dek cilike iki, Pak. Piye? Dek cilike nyosor gedhang ora gelem katokan muda. Sampeyan kok antem sisan iki tenan iki dolane nang aku ning nyosor gedhang. Bareng ngono aku nyosor gedhang terus dijak nang sorbu. Malah dolanan sunat-sunatan iya ta ora? Sampeyan iku ora. Sini-sini aku kok. Agian ya saiki kowe njaluk sunat aku nek. Hai piye? Mau ngamu iso. Sampeyan ndak malah girap-girap. Iki lho wis kenal iki burung. Iki kenal. Iki Mas Konteng iki. Ah, iki ngoni-ngon Bu, kenalno. Calon lurah Gunung Mungkal iki. Sapa lurah? Calon lurah Gunung Mungkal. Lurah kok kaya kutuk lugu iki. Lurah kok kutuk lugu piye? Kok mau dadi lurah aku macem ah. Lho ate dadi lurah apa macem ya, Dik ya. Ala ya ora macem. Kowe ngandakno nek lurah program apik, program lurah apa ya, Dik? Wah. Apa, Mas? Upama ana barang-barang rusak, upama ana sekolahan, tak bangun. Masjid. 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 Masjid tak bangun. Balai desa. Tak dol. Lho. Kowe digecek wong engko. Lah apa balai desa arek didol? Maksudnya itu kayu sing kawak-kawak tak dol. Kok genti sing anyar. Tak genti sing anyar. Oh. Program sing nomor 1. Sing nomor 2, Mas. Nomor loro kudu sing dalan
dalan-dalan sing ciut diambakno. Contone dalan apa? Dalan sing ciut diambakno, dalan ombo diciutno. Dalan apa iku? Dikecek boko kowe. Lakon tuwa iki le. Iku nang mudhun karo. Apa dalan ombo teh diciutno tuwa lakon iki? Dalan apa, Mas? Maksudnya dalan ciut diambakno iku lorong-lorongmu sing kurang ngombot ya mbak no. Nah sing ngombot di ciut no? Ngombot di ciut no? Dalam ngombot di ciut no, nak no jogangan-jogangan itu ditembel. Nganggu apa? Aspal. Aspal? Aspal itu tembelannya ada. Nenek sini? Oh jogangan di sini-sini ya. Aspal no. Iya re. Ngamu kok. Ini ngajul lali. Dalam puncak gagani. Eh! Tak gecek weh mwayo. Omongan sampah bola-bali kok ngono lho Mas. Lakone mentuwa iki lapo dalan bocane didandani. Kowe larang nanti karepku. Karepem piye? Dalan bocah iku trotoar. Ora utang-utang niku. Trotoar. Khusus pejalan kaki, khusus anak-anak sekolah, khusus bersepeda. Oh, iku didandani sing apik bocah ben ora kejlegok-jlegok nyepedae. Aja lali pinggir-pinggire ditanduri. Tanduri apa Mas? Ya onde-onde ya kacane antum. Orang tanduri kok undi-undi liane ora ono. Ya ditanduri bon-bon. Semen ketok regeng nggone kutho iku men bocah. Bocah sing jo liwat iku kerasan ngono, sekolah iku ora kendhat ngono. Eh, eh. Eh, Mas. Gandrung Pak tak gandrunge. Eh, gandrung. Gandrung. Iya ketoprak arek nang gandrung. Lali disoteng aku. Kene nek soteng Mas. Iki apa bahaya cah iki? Piye Mas? Umbaro kemang jaluk pangku aku tak fotone tak tak kenane tak kenone mak. Lapo teng ngono. Lho, go barang bukti asik sugih kulo latar wong e. Sinten wong e? Boten kelo. Tilem mawon. Ya ya Mas. Kene Pak. Apa? Bayangno aku mah. Dadak lilir. Kerakapan krayah krayah. Kecanda bojomu kok sirahe kaya onde-onde. Ala rati tuwa lah. Nah, ana wong seneng sirik. Delak delak ngrangkul. Dengkul. Duh kacang Mas. Eh kacang gangsir, Duk. Kakang rek kacang. Kakang kaya ngono nek aku kakang nek kowe kaya kacang. Tiwas-tiwasun gagas sebulane amung ngimpi. Oh, amung ngimpi ya Kang Mas. Ngimpi. Ngimpi. Mong tujune wong liya datan meningo
kok jadi parah netramu. Thank you.
terima ana pundutan rego. Ana apa ngersani? Lali aku ngantek. Apa ngersani apa? Iso diamuk aku. Mas Pudin mah ijah. Ijah, ijah. Ana pundutan sesuatu. Wah, diamuk wong aku. Sesuatu. Mas jalak ijo njaluki nanggap apa piye? Ora nanggap njaluki iku. Ose nanggape turu. Aku tanpa ada support nyambahi ku ora iso kowe. Support apa? Dia melo joget ngene-ngene ora kalah ora bayar kok. Sunane sesuatu Mas, kanca mriki wau. Sito, Mas Sito, Bapak Ki Sito. Kopine sepi apa sih? Dicukup video syuting Oka. Jadi sampe rono. Hey. Sesuatu ya.
wis diaturi ya nang caping gunung. Senajan ora dijenjengne. Nek kono gaweanmu ditutukno matur suwun Mbak Suneti. Iki nek lagune wis prai ben Pak Sono ngemeno leng adahi rusukan. Ora ngemeno ngadani aku dhewe malah joget. Ya, wong panjene gaweane awake dhewe ora mung seneng-seneng ya ngono. Apa-apa iki terus piye? Ngarep ngopo? Kanyepen. Anyep iya. Meriang le. Meriang anyep. Iku nek aku ambek mbok keloni. Piye? Tak kecek mati. Are anyep iki aku ambek mbok keloni. Aku ngeloni sampean. Heeh. Jare ngeloni pecel. Lah dalah. Tembang kowe ngeloni Pak aku jalur wong aku, tembang Pak aku ya elek ngono. Alah-alah dukun banyu anget dara. Piye? Enak. Sirare kaya undi-undi wong iki omongane tuwa lakon iki. Tuwa-tuwa lakon suwi iki ya. Lek babong. Lan sampean lek lengen. Ya napa-apa, Yayi. Iso Yayi. Aku anu ketoprak ngono. Lah sampean kuwi dadi apa? Susu atus. Lek. Yang ada di dadaku. Susu empuk. Di sana ngerti nak empuk. Kira-kira ngesam gram udeng ya takok ya maksudnya orang nanti kok nilih ibu pak gantian nilih ibu pak kok nilih ibu tangan yang mulai iso gatelen tuh ya kok iso gatelen kok berada sama ini aku apa kan terusnya Pak Sito kan apa leh kan terusnya Pak Sito ngarep Bali Iya, nggih matur nuwun. Ya ngeten kok ora anti rampung ya iya lek ya. Capek. Banyak gawean sembarang. Sesuk cetak keparangan gawean kaya ngono iku mau. Aku mampu ke sampean. Kok napa? Iki kan turu rumah. Apa kulo ana sing lagi mangan? Lagu susu atus. Aku malah tuh. Aku karo sinambi nulis layang. Sama ngerti toh? Lah, layang wis dadi. Apa bareng pacare? Sembrono kok pacare. Sampeyan kuwi nyawang aku yen disawan ketoke waras. Ning asline loro lho. Aku ngerti kowe loro, anane kowe loro, aku mudeng. Anane kowe loro, kowe mergo mikir sono. Ya ta ora? Mikir sono. Ora mikir sono. Lah mikir sapa? Mikir kakang kidang lho. Kamu berpikir ngono ya sehat wae kok mikir. Lah, sak sejatine aku lak tresno karo kakang kidang lho ngoleh. Aku dijodhoke karo kakang kudu sempane. Larane atiku sing bisa nambani ora liyo kakang kidang lho. Lah terus karepe piye? Sampe tak kon goleki. Kakang kidang mulung pokoknya sakit temennya layangan iki wen layang iki wen iki jauh mulung sampe nurantuk mulai ya turun ketemu kakang kidang mulung ambil SMS mulai aku gak punya pulsa nenek karena pengolong ya sewang-sewangan aku tak ngalor gue hidul ini tak pedok no karo kidang mulung dongo dinongo gue ini ngomah sampe tak dari ning omah to. Lho, wis kok mulai yen durung ketemu kakak kita. Ya antum selamat ayo le, gaweane ditutup.